Kali kencono, keng putro siap mojo pinangan dan saring bit kaderaken di sang subo manggolo. Sebidah male itu manduk dateng penyanyi pun ingkang kepareng ngasto HP Android. Sampun kepareng nyuting, monggo dipun foto, monggo nanging boten sah dipun left wonten ing sosial media. Nggih. Tandu dipindah male ingkang kepareng nyuting dokumentasi ngagem HP Android kasumanggaaken nanging boten kepareng dipun unggah wonten ing sosial media kangge dokumentasi pribadi kewolo. Jalaran mangke mbok pilih sampun panjenengan unggah wonten ing sosial media mangke kapirsanan punggawa negari mapan wonten ing pusat mangke ndadosaken kawigatosanipun. Nggih. Kersanipun murih lampahing sedya wilujeng kalih niri sambut kala panjenenganipun pepundhen miniji Bapa War Sijo ngenyo kagungan kersa wilujeng boten wonten pambeng setunggal punapa. Nggih. Petawis ing mbok bilih penyanyipun Risang Subo Manggolo Nimas Ayu Laura. Nah, bepilih kepareng badhe ngrapaken suko pari suko anjih kasemanggaken bareng anjih monggo diajeng Nur. Cek ya yo wis lah. Ya wes gonku kukuti ya, gen langsung balik aku. Ah, yuk sini dik, baris. Apa, dibaris ke, disiap ke, wong dingi ya baru pacara memperingati hari kesaktian Pancasila. Ya sing lanang ini, sing lanang Arab, ono. Ya, sing ayu mundur, Rene mundur dok Cahayu. Ayo mas, disiap no mas. Sinyap ke kono pok ini? Sampean. Siap krek. Hadap kanan kiri, balik kanan. Baris siapa hadap kanan kiri, ini gonda gadu. Maksudku kono ya ben gonda. Apane to, Mbak? Nemplek iki lho gak dilapi ngasean. Lah la iya, ya diulapi no ya. Lah nggih. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Nah. Ayo. Ayo mundur kowe. Lah terus. Nah, terus sak lepasin. Ben mentok. Tegak. Durung goblok. Durung tegakno kok malah wis ilang dhewe. Kalau sing mburi rung sedeng kae. Rung sedeng ya disedeng-sedengke ngono. Tegak, gerak. Madhep rono, gerak. Lah rono ki apa, Bu? Madhep ngulon. Oh, ngulon. Oh, baleni. Pong ya salah wae kok ya. Madhep ngulon, gerak. Nah. Lah piye neh? Lah wong aku iki sekolah ra tutuk kok ya. Ya ngono nek kon arek pangandikan ya diistirahatke pasukane. Leren ngenggon, gerak. Ya kok ndodok kabeh. Ya diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok gak kompak to, Bu? Sampun dahar dereng. Sampun sing mriki sampun dahar dereng, Pak. Sampun baleni pisan kas, sing gelem jawab salamku tak dongake mlebu swarga. Alah amin kok banter. Mau kon jawab mau. Ayo baleni sing banter, biasane dongane banci iki mandi lho, tenan. Ya diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih nderek pitepang hangla diwanu. Orang bilang tak kenal maka tak sayang nggih Mas. Tak sayang betul. Nggih ditepangke nami kula Nurlita Prengganing Tias Sucipto. Oh ya. Kedawan, wih yo ono arti. Yo kedawan ki biasane nek asma Kinarya Jopo peparingi. Enten Werdini. Tiyang sepuh nemesi Mengku Suraos. Ono karepe lan jenenge dawa ki ben piye? Lah iya. Nurlita. Nurlita, Nur. Cahayane wanita sing paling ayu. Dhewe ayu napa mboten, Bu? Cantik. Cantik. Kono ki cantik ning dibatin terusane. Cantik nek ning sawah. Lha ra wedok nyo tilikinyo jajal. Salah jengipun Prengganing Tias. Prengganing Tias Pring. Mamah nglahirke kula teng isor dapuran Pring, Mas.
Dadine mbiyen mbokku ning ora-ora ki etok-etok nguyoh. Jebul kebablasen. Kowe katut metu. Lah nggih. Sing terakhir Sucipto. Sucipto. Susune lancip mergo ganjilan boto. Lah dadi ya gedhi sambel diduliti monggo Mbah ditiliki, Mbah. Ayo, Mbah. Mbah didul. Malalala tenane ayo. Ayo, ket mau kok bringas dhewe sing iki lho. Giginya tinggal dua nyawang susu ngasih delongop. Ayo. Alah ya Allah. Jebule bantu. Ora ya jek doyan, Mbah. Ya ya doyan ngene ah. Doyanku ya moh. Alah wong iki kader isine banyu aki kok ya. Nek nak tak gagas kok ya bencong kok ya selerane karo sing sepuh-sepuh. Jajal nek wani karo sing nom nak milih diobrot-obrot le. Eh, aja wing kono bagiane dhewe. Ono bagiane. Ono binatang tamune. Oh ngono to. Engko kandhane iki nekakno bencong rolas iki sangar tenan. Oh, pendingon-ingon durung melu kok ya biasa. Oh, durung kok bagiane dhewe. Ya dikenalke sik paling pojok rene nduk Cahayu. Ya. Alah lah wong ayu ning ngene to ya ya. Kenalan Dok namanya siapa? Silvi. Dek Silvi. Iki mau kok isayu ngene sing ria sapa, Dok? Gak genah. Gak genah. Ayo gak genah. Ya ora genah. Dirias ayu kok gak genah. Riase saking pundi, Mas? Saking Wirasari Asmaradana. Oh, waduh ning ya riasane kondang tenan ya, Mas. Regane murah. Regane murah. Wedhus mencret susuk. Wedhus mencret susuk. Nggih, saestu. Kudu panjer tok. Nek bali njaluk sapi papat. Walah lah kok sapi papat lho. Ayo. Ayo, Dok, maju sithik. Nyuwun gendangan nyepan, Mas. Ayo monggo. Bukan goyang. Ayo. Eh, ha eh, ayo goyangke tangane. Eh, ha eh, ha eh, ha eh, ha eh, ha eh, eh, ha eh. Duh, alah kaya isi-isi. Ya mundur ana. Nah, sing iki yo. Eh alah yo yo. Wong kok yo iso gering-gering ngene iki mah piye? Mbok edopeni porak jajane. Diet kok yo. Yo maju. Kenalan, Dok, namanya siapa? Tasya. Oh, Tasya. Dek Tasya. Adela, Mas. Ayo. Tasya masih sekolah? Masih. Kelas berapa? 10. Oh, kelas 10 wakeh men, Dok. Ayo maju. Dajal, Mas, gendangi. Ayo. Ayo, puterke bokonge. Nah. Heeh. Hae, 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 hae. Wonge sini-sini giliran wis mapan langsung ngene. Oh, ayo Rono. Ketoke nontra yo isin-isin pertamane kok. Lah yo bar isin-isin nok mapan. Yo rene nduk Cahayu. Walalalala iki mbok cara apa iki jenenge? Gua di Nepal. Ayo maju. Kenalan namanya siapa, Nduk? Audela. Sopo? Mireng, Bu. Sopo? Alah tanggomu mesti. Audela sekolah kelas berapa? 11. Kelas 11 jajal joget ke, Nduk. Tak ngerti goyangane wong kene. Ayo. Ha eh, ha eh, ha eh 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 le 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 le. Jah, lah nek iki wis dol tenan iki wis. Ora tedeng aling-aling langsung ngene ya. Iya. Saking semangate kok ya. Oh, tenanan, semangat lho, Mas. Ayo rene. Sik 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 wong wedok iki ya sing alus bali ni. Wong wedok mlaku kok ngene ya. Lah yo. Ono mbok sing alus mlakune ayo. Sing dicontokan yo sliramu. Jan alus ngono lho apik. Yo kenalan, namanya siapa? Vanya. Eh, banyak. Sopo? Eh? Oh, Vanya dungu kok banyak ini. Ayo krunguku yo banyak ngono kok. Ayo. Vanya sekolah kelas berapa? 11. Kelas 11 maju. Joget ke, yo. Asik. Ha eh. Ha eh. Ha eh. Asik. Ha ya. Ha eh. Asik. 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 Tongkrong. Tongkrong. Iya. Bare ra penak wong e ngerti yo dadi ora dibendes. Sing ngendang yo keri dhewe telang-telang telang-telang jus. Ayo rene, Mas.
gembrobyo sok Mas Kas aja ya. Lah lah. Lah. Lah lah. Rene Mas. Aku ndek ngerti-ngerti. Alah, ya alah ditoto persiapan. Ngerti-ngerti ono sing brontong-brontong. Lah ya, lah iki nggonmu mbok ucel-ucel iki jane napa? Kok ya. Aku ya roh tek muni kono, wong aku ya duwe. Ayo maju. Kono ya duwe. Aja grogi. Nah, biasa ya. Jong lirak-lirik kalau nyawang syuting kok nyawang susu ae. Doyan apa piye? Iki lho meneng kok. Lah. Mas. Madhep rene, Mas. Kenalan Mas, namanya siapa? Kadal. Tiwas kene seneng jenenge sapa Kadal. Iya. Gak menisan jangkrik kok yuk. Iya. Sapa? Hendri. Mas Hendri, perkenalkan saya Mbak Nurlita. Asik. Rasane piye Mas? Gak enak. Gak enak. Yo wes yo mundur-mundur. Engko se urung joget tok yo kon mundur. Ki rasane ana sing cemburu lho. Ayo, ayo, monggo digoyangke. Iya Mas. Aduh Mas. Aduh Mas. Yes, ya, aku linong ibenge cah iki yo. Biasa ning pasar manuk oh, Mas. Manu. Ayo, paringi spot sing rancak binatang tamune tak tokke ibuke Amit nggih, rada minggir. Nah. Nyun sewu Bu, paringi. Rada mundur. Nah. Nggih. Dalan niko. Nggih, yo. Munyuk siji mungkin nek liwat bahaya lho Bu. Munyuk iki peranakane yo. Oh, iya. Iki anakan demit tok, Mas. Anakan demit. Yo, sing rancak gundul pacel ngono ya kena apa piye terserah yo. Apa yo, terserah, monggo. Monggo. Ayo, saya. Ini lho susumu kok gede sisih lho. Anaknya sopo. Ya, aku dua anak ini mentolo tak gecek kok Mas. Ayo, ngonomboknya ya tegel ngetok ke bian. Oh lah bian aku kipahing metuok. Tadi ya tukulannya mengini. Ayo, ngonomi mengen ya nyusumbok nih. Lah ya, orang nyusum sopo. Anaknya banyu wedus ya. Yo kenalan sik, Nduk. Ayo sing tenang. Nah, tunjukno sik. Ayo iki turunane pendek saja iki. Tukok norok kok kecekaan. Rok 10.000 dinyang kok. Yo rene. Kemu katok ning mukoke kowe, Ndek. Ya Allah. Ayo kenalan, Nduk. Namanya siapa? Rumahnya mana? Matimu kapan? Yo nek takon yo kudune komplit lho. Lah yo komplit ta iki kan komplit. Nek perlu laire kapan, terus rumahe mana, matine kapan yo. Lah yo ayo kenalan. Dijen. Ya selamat malam. Bocah iki ro. Biasane metu ke bengi kok, Mas. Oh alah. Melek go melek. Wis melek. Wis. Ya perkenalkan nama saya Hello Kitty Laura Tarima. Iki ngomong apa kumu? Ngomong toh. Ngomong kok tak kira kumu. Iya. Ayo. Artine piye iki jenengmu, Mung? Artine? Heeh. Hello Kitty. Halo Kitty. Boneka sing paling ayu dhewe donya tekan akhirat. Heeh. Omahe ngendi? Hah? Omahmu ndi? Aku mukus. Sing Laura. Heeh, Laura. Lanang ora wedok ora. Heeh. Kowe ya padha to lanang. Oh, benci ki ya paling benci ya.
Ayo mah teko rene to Pak. Buan sini teko banyu teko nek Mbah. Ayo wedok. Aku ki jane penasaran nek banci ki alate koyo ngopo to lho. Aku tak pengen weruh. Kok traktor, mbok cilik. Duwe brujul apa duwe traktor. Sing terakhir Mas. Tarimah. Nah, tarimah. Adik tari langsung mlumah. Monggo Pak sampeyan sak metenge, Pak. Ayo. Sik 150 sak metenge. Allah kebabrak. Biasane 10.000 telu kok dadak 150. Molas ping telu. Ha iya kuwi. Ayo rene le sing paling pojok. Kenalan sik. Nah. Pasar manuke lho pendek gratis tak andeni. Nah, kenalan namanya siapa? Kariman. Tariman. Walah yo jenengmu Tariman apik men. Tariman sekolah apa wis kerja? Kerja. Oh, kerja, wayahe ngedu ya. Yo rene madhep rene. Menang. Yo ning arepe. Nah. Nek ditariman iki terus mangkat yo, man. Yo tangan loro. Nah, yo Mas, gendangi Mas. Ayo tarik. Ayo goyang. Karo joget. Tarik man. Yo joget. Lah yo karo goyang bongongmu, ayo. Rasane piye le? Ra enak. Wah. Iyalah. Ra enak ya. Ayo diparingi panglipur, monggo. Lagune napa niki? Napa monggo manut jenengan, Mbak Nur. Jambu alas nggih. Jambu alas. Ya ayo. Monggo. Ya sini. Madu karo jambu alas. Manis rasane, nadian bekas, sing penting penak rasane. Kelingan manis esme, terus kelingan ramah gemuyune, tresno lan kasih. Kasih sayangnya karep atiku lakon dadi bojone. Apa? Jaran dor ya, Keri. Ya diparingi. Lewung, berlewung jaran dor ngono ya. Lewung bablas kereok ngono ya, Mas. Ketoke selak pindah. Nggih, kok ngertos to Mas lho wis awan lho jam 7. Ambune ketara. Jan. Monggo diparingi lewung. Ati nggo apa idite? Nggo rabineh aja. Lah kok iso? Rabi karo sapa lho, Mas? Ya karo sampean ya aku mbiyen mbok tolak mergo peh ra iso mana. Lho, kiliran saiku malah pengen aku lho. Pendek yo gelem lho.
lebokno yo. Joget cici-cici kono. Eh milih bancine apa wedok? Dulap-lapi sik ngono kuwi. Oh milih ae. Nur. Dalem. Kuwi mbok dulapi sik ketok kileng-kileng kok ngene. Dodone iki lho dodone. Ah. Dodone. Lapi, Mbak. Ayo, Mbak. Sare sing balung nak dulapi perep. Lebokno. Heeh, ayo lebokno yo. Sap kapani to kemana-mana lah pinu to nak tak gendong to pinu to lo lo yo yo oh ya ha eh oh ya eh ya ha eh ha eh lo oh ya ha ha eh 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 ha eh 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 ha eh ayo joget mas joget mas ha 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 us awas us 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 bocah ini kuat us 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 ayo sus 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 oh bocah edian apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu hei kuwalik ini kuwalik monsok sing numpak sing wedok tiba ke mas gua kalian mas salah kandiani kok wis nesuwe nangiso lulus Trengarejo kalis nering sambi kolori sang subo manggolo hangayai